srebeh dipangan luwak. Ana kabar dolar mundak, beras mundak, LPG mundak, gula mundak, sampai Pertamax melok mundak. Apa iki blonjone bojo ya melok mundak? Ana tawon lare ciut prawan beton ambune kecut awangi arek kene. Nek ndelok modele sih ya iya be. Wong bebocohan dolor gak kanggo sedina rong dina, tapi kudu dijaga ngantek pupuse. Ayo mula wis jamak nek ana panggoda iku ibarate kekembangane donya. Mula wong colek bojo pena aja sembrono, kudu teliti sadurunge milya wong wedok sing kenek dijak sara iso dadi daringan momong anak hari. Dadi wong lanang cak aja sembarangan karo wong wedok sing gedhe rasa sayang. Nek wong wedok salah kek ana bimbingan, pena aja gampang mara antangan. Semono uga wong wedok Bu, aja kakean tuntutan. Nek njaluk apa-apa cukupno karo penghasilan. Nek ekspektasi peno sampe berlebihan, wong lanang nek gak kuat nang jaba golek gendaan. Nek Pak Es Matali iki sing duwe gawe kagungan kajat nikano putrane, tamune teko akeh undangane, ancene Abah Es Matali supel bergaule. Tamune teko terus dijak salaman, uga gak lali ditawari unjukan, terus dirangkul didolekno panggonan.
diaturi pinara karo ngicipi daharan tangga kanan lan keri uga gak ketinggalan kabeh diomongi sik kurang sakulan ana sing rewang-rewang ana sing dadi sinoman tak delok nglayani tamu ancene sopan-sopan lan nek kula ngedong la iya bengi iki eling-eling kalya basik dulur kula melok berpartisipasi mari ngedong ning kok disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneyo tak enteni wis jangkep kok ayo Cak dadi ludruk ngeten tok niki lho. Wis isok tuku mobil. Omahe gak ono sing elek. Napa malih Budi Wijaya. Luar biasa tanggapane sak wulan pol. Gak ono lerene. Abot-abote ngingoni anak bojo, Bu. Mulane nek ndolek mantu mpun pele-pele. Nek biyen ludruk niku derajate benten, nek sakniki bayarane ngalang-alangi pejabat. Beke lho. Anyane nggih sampeyan tingali parkiran mriku lho, anggota Ludruk Budi Wijaya. Mobilan kabeh. Nek biyen gandol pedatin, sakniki pun luar biasa. Ayo. Arek nom-noman. Melok ludruk. Kembang turine kembang sukun nggawa beduk aja disuwun pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman ludruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turu lan mangan disuguhi sego jarene iku pantangan bareng dinuki lontong telung piring doyan seje maneh karo lontong kuwi iki pucuke cilik gak sepira gedhi karo bojoku sak bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1 lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong basi bengkong lontongku tetep enak gak nganggo sayur digado tetep enak petuk rondo tuwek lontongku rada jinak bareng petuk rawan beton sirahe ndangak-ndangak namung semanten kidungan kula menawi lebat borong karep ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe ayu mriki wonten sing keluarga dadi ludruk. Wonten daftar. Oh monggo. Nek dikowethak ambek pinggir. Dadi ludruk niku enak.
Susah dikidungi, seneng dikidungi, duwe-duwe dikidungi, gak duwe-duwe jerongkokno. Kali ini generasi Budi Wijaya luar biasa, nom-noman to. Penyanyine asli teko luar negeri. Napa malih sing setunggal niki. Luar biasa. Anak terhebat dari Indonesia. Barusan turun dari Juanda naik pesawat Emprit Airways. Siapakah dia? Cak Wanto Situr. Budi Wijaya. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, alhamdulillah soh. Suaramu iki kakean apa? Tambah suwe, tanggapane ya jek suwe soh. Loh, suaraku karek seperapat. Durung separo iki sih. Durung separo, perjalanan masih jauh. Ndak temacem bayi. Masalah luar biasa nang beton ngene iki. Beton. Wis penontonnya sampai saiki sik utuh. Iki mertandakno wong beton iki iso dadi barometer kanggone masyarakat liya. Betul sekali. Junjung tinggi nilai luhur kebudayaan. Lodruk sik mendominasi nang kene. Cek apa? Jake sing seneng. Jake sing seneng. Lho ana sing nonton lodruk ya ana sing mancing. Delon kene. Golek iwak yo ana. Sakmenake sawangen wonge. Heeh. Disiplin kabeh madhep nang kene, delon lho. Kabeh lanang wedoke kabeh madhep nang kene. Kabeh madhep rene ya? Heeh. Ana situk sing madhep nang mburi kok lho. Lho. Nang gedang-gedang kok lapo iku? Oh ngoyo soh. Ngoyo. Ngoyo. Mukane ngadep rono. Kon niku wong ngoyo ya diwasno. Iya. Gawene kajate apa? Gawene kajate iki mang Idul Adha. Idul Adha untumu mlethek ngono. Gawene iki mang iku nikah. Putrane Abais Matali. Asmane sapa? Mbak Devi karo Mbak Devi ambek Mas Jang. Didongakno sing duwe gawe. So, sik wae so. Endi? Sing lanang ganteng, sing wedok ayu. Iya. Nganggo lon tambak Mbak Devi nganggo jilbab putih, terus rasukane ya klawu. Dadi nang pantese. Alah. Gak koyok bojomu to. Apa? Bojomu kulite wireng koyok janggelan. Gawe jilbab ijo, delok teko adoan, iso koyok genteng lumuten. Bojoku ya. Bojoku anyene tau menok jaranan. Bojomu makane rambutnya dicat ijo. Lulu. Puas akon. Mungkane winginane bojomu sobo lapangan to? Lapo bojoku? Lho nang kono keturun, tangi turun tek rambute. Apa kerikiti wedhus. Dipikir suket. Mula gak bangsane wedhus ayo Anda. Mula Pak Matali. Is Matali. Pundi didongakno muga-muga bar duwe gawe iki sedekahe tinampi dening Gusti kabul dadi iso rezekine melimpah ruah. Kemantene ya didongakno. Iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Intine ndang entuk momongan. Mangan roti. Sayure jangan bayam. Iya, cakep. Bapak Ismatali sak keluarga muga-muga adem ayem. Amin. Kembang mlathi cukule nang pinggir sumur. Cakep. Muga-muga Pak Ismatali sak keluarga kabeh diganjar panjang umur. Allahumma. Amin. Allahumma. Mangan roti ngombene es nanas. Cakep. Bapak Ismatali nang diutang tak dongakno ndang lunas. Amin. Allahumma. Gak amin gak ditanggapno maneh kapok. Kembang mlathi diglindes ruji. Cakep. Mugi-mugi Pak Ismatali sak keluarga mari duwe gawe celengane jangkep pepek ndang munggah kaji. Allahumma. Amin. Alhamdulillah. Mangan roti nang pinggire tegalan. Cakep. Bapak Ismatali
Iya. Muga-muga munggarene nyawer dagelan. Kone jare Mbak Devi ngene untumu ngono. Kene durung. Untuku iki. Ngene iki Mbak Devi karo Mas Jang wis gak mikir nyawer dagelan gak mikir. Gak mikir belas. Sing dipikir mek situk tok. Apa so? Kapan lo druk buyar? Nek buyar Lo langsung mlebu kamar bleng. ngoncek Ngarepe lawang ditulisi. Ditulis apa so? Pak Ismatali dilarang dengke. Karena apa? Ada ujian Eptanas. Ujian Eptanas. Ngono ku sono katakan iso. Apa? Nek nggone dodoe Mbak Devi. Iya. Ditulisi luar biasa. So. Ditulis apa? Selamat menikmati, Mas. Jare Mas yang apa ditulisi pisan. Tulis apa? Nang wetenge ngene iki. Ya apa? 5 menit lagi. Ngek. Sabar, Mas, Mbak. Iya. Nggih. Tak dongakno lang cepet oleh momongan. Carane duwe momongan cepet. Gampang. Gampang. Pengen cepet duwe momongan ana dua cara, so. Ana trik Ana trike. supaya cepet dadi. Cepet dadi. Trike apa? Sing pertama secara medis. Secara kedokteran medis. Medis biasa ngono ku nang Oh, dokter iya. periksa kayak obat kuat sebarang kali. Kok ada obat kuat itu? Kok ada obat kuat ya? Obat penguat iku lho. Deloken jempolane Mas Yang iki lho. Iku asli kuat luar biasa. Masa so? Ya iya. Iku nek pertama, medis. Medis. Sing kedua, Sing kedua secara tradisional. Biasa awak dhewe wong Jawa kan kudu gawe tradisional. tradisional di luar medis. Di luar medis. Apakah itu? Diurut. Oh, dipijet. Ya lara seso. Lah diurut? Ya diurut kok. Diurut iku ya dipijet ya apa-apano diurut iku ya ndelok dukun bayi ta apa diurut cek ndang walik dada jenenge. Lara so diurut iku so. Lah sing diurut maksudmu urut ya apa? Diurut iku maksude iku saiki ambek awakmu ta. Saiki ambek aku ngono lho. Lho, iku urutmu. Diurut. Kon diantemi Mas Yang ka apa kon? Lah ya iku jenenge diurut. Gak diurut iku jenenge. Apa? Estafet. Gantenan ngono. Ngawur ae. Gak oleh ya? Lho gak oleh. Gak oleh, Be. Mas Yang iki gak ngerti. Gak ngerti. Bedane Apa? sepeda anyar karo kemanten anyar. Mosok ana bedane so. Ana bedane. Bedane peda anyar Nek sepeda anyar digawe cek hati-hati oleh mlaku. Ana bolongan dihindari. Serius. Iki sepeda anyar. Sepeda anyar. Iya. Nek manten anyar. Nek sepeda anyar numpak alon-alon, Alon-alon. ana dalan jeglongan dihindari. Iki sepeda anyar. Iku sepeda anyar. Sepeda anyar. Nek manten anyar. Nek sepeda anyar to, Manten anyar. Ket madan sepeda anyar tok ae. nek Mas Yang ate ngindari bolongan, bahaya to. Bahaya apa? Tanggane akeh sing ngenteni. Ku sepeda, manten anyar ngomong sepeda ae. Dihindari yo Masih ngono ya. Apa? Kon yo gak ro. Apa? Bedane bal-balan ambek manten anyar. Bal-balan kalau manten Lah anyar. iya ya. Bal-balan yo kesebelasan apa? Ah, kesebelasan apa? Persebaya, Be, persebelasan. Bedane sepak Bal-balan. bal-balan karo Manten anyar. Bedane apa? Nek bal-balan iku so, bali digiring, giring, ngenteni celah, dilebokno. Bleng. Gol, baru peluk-pelukan, ambung-ambungan. Seneng. Iya. Iku nek bal-balan. Bal-balan. Nek kemanten anyar. Lah, nek bal-balan iku so, bali digiring, ana kesempatan dilebokno. Bleng. Rangkul-rangkulan, ambung-ambungan. Ambung-ambungan. Nek kemanten anyar. Lah iya sore. Kon padha. Rangkulan. Aja Rangkulan napu-napu oleh aku. mburi. Kon wabukan saiki mulian. Gak napuan ngono. Nek Iki kan jlentreh kaya ngono. Iya. Bojone Mas Yang iki wong alim lho. Lho, nampa tamu undangan, salaman dorong muhrim gak gelem. Gak gelem? Gak gelem cek. gak oleh ngono ku. Ngene tok. Ngerti muhrim. Muhrim karo enggak iso bedakno. Gak oleh berarti. Kon yo duwe bojo biyen. Aku. Tau rabi. Aku yo tau rabi. Oh, sing rong dina pegatan iki kok. Aja diomongno wong-wong ae sine kowe. Kon tau rabi. Tau rabi.
Lah, bojoku sok kaya jaran kepang. Lho, kaya jaranan. Wis elek lemu ireng. Kon ro nek mangan so Apa? besul. Dek, mbok yo ndonga. Gak ngurus cacatmu. Beda karo Mbak Devi yo. Beda mbek Mbak Devi. Nek bojomu begitu dekek sego plek. Wek, besul. Langsung mlebu. Mari terus. Aku sampe nyambat ya Allah, Dik aku. Ari jaluka wa muna alanisa. Artinya? Wong lanang pimpinan dalam rumah tangga. Ora ana. Wis tak urui so, alhamdulillah tak lesno privat ngaji. Mbok celukno kiai ustad, Celukno yai ustad supaya cek iso ngaji. Alhamdulillah. Alhamdulillah so. Ya apa? Wis iso ngaji. Jarak pirang wulan? Walah gak suwe. Pirang wulan? 2 minggu bojoku wis katam. 2 minggu. 2 minggu. Alime bojomu. Sumpah bojoku cepet. 2 minggu. 2 minggu katam so. Saiki wis hebat. Saiki nek mangan so, masalah njupuk sego pelek. Pelek. Kon ro nek kate mangan. Iya. Maca bismillah kaya wong qiraah. Alhamdulillah, ya ngono to. Nek sego tek kate mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan. Mangan to iku. Mangan kalem-kalem so. Alime to. Barang wis entek so. Iya. Shadaqallahul adzim. Alhamdulillah. Liwat. Lho adem aja matiku so. Kamu tudono alhamdulillah kaya Mbak Devi ngono. Enggak alhamdulillah so. Saiki yo ngono so aku nek kepengin berbuat ngene ku yo. Nek berbuat Nek kepengin hubungan suami istri biyen iku mlebu beleng. langsung Glibuk mari. begitu mlebu kamar bleng bojo mbok cekel gelebakno bek Mari. wek mari. Mari saiki gak so. Nek saiki bedane begitu iso ngaji. Saiki aku mlebu tok bleng. Bleng mlebu kamar. Mlebu kamar. Iya. Dikongkon maca Fatihah ping 7. Mlebu kamar tok iku. Iya kate ngene lho. Fatihah ping 7. Fatihah ping 7 so. Alime to. Alhamdulillah. Iya. Mari ngono, mari Fatihah, buka kelambi aku so. Buka kelambi. Saweneng ya. Begitu buka langsung garap. Alah garap apa kok maca Al-Ikhlas ping 30. Buka kelambi tok iku. Buka kelambi tok lho. Al-Ikhlas ping 30. Ping 30 so. Alime bojomu. Alhamdulillah. Iya. Mari maca Al-Ikhlas so. Ya. Aku copot katok wis siap bertempur. Lap. Begitu plorot langsung bles. Apane kok maca surat Yasin ping 7. Maca surat Yasin, Karek ngene tok lho surat Yasin ping 7 so. maca surat Yasin ping 7. Iya ping 7. Alhamdulillah. Mari maca surat Yasin. Alhamdulillah so. Apa? Keturun. Jangkri. Ya gak langsung tanding. Tanding opo? Yasin ping 7 bayangno pirang jam. Kon mari maca surat Yasin jam pira? Beduk kait mari. Kait tak pelor katok ya anakku mulai sekolah. Ayah, ayo ngapain? Ngono. Kasih itu. Anakmu mulung milih wong apa mulih bojo iku to, iku ana syarate to. Syaratnya apa so? Lho, milih bojo iku gak angger milih. Oh iya. Ana tengere wong wedok iku. Betul so. Aku eling omongane makku biyen. Kon tau diomongi makmu. Nek gelek bojo le, Iya. gelek sing ulune ketel ngono. Ulune ketel nang ndi? Ngene jare makku. Iya. Gelek sing ulune ketel nang alis. Nek ketel alise Nek ulune ketel nang alis iku bojomu sok ben setia. Mosok mak aku ngono. setia ya? Setia. Nek alise ketel. Ketel. Oh iya. Terus maneh nek tangane. Iko Mbak Devi kok alise ketel tak gak Mbak Devi ku rek? Wah, kau wetel. Oh iya. Kok dikai sifat alis ya? Cocok Mas Yang setia Mbak Devi ku meneh. Setia Mbak Devi. Jelas. Wes dikasih. Alise mulai ketel. Ketel. Terus sing nomor loro. Terus maneh. Iya. Gelek sing ulune tangan iku ketel. Tangane akeh wulune. Tangane alek ulune. Werdine apa? Jarine masak sak masak iku enak ya sedep ngono. Sak tore-tore dadi lang enake. Iku nek tangane akeh wulune. Tangane. Iya. Terus pesene makku ngene. Sik, Mbak Devi kok ono wulune tak gak tangane rek? Tangane Mbak Devi wake ulune. Ana Mbak. Wake wis sip Mas Yang cocok. Bener wis. Ya wis. Iku masih nyambel ambek balsem ngono enak. Nek tangane akeh wulune. Ulune. Tapi wejangane makku sing terakhir ngene. Ya apa? Nah, tapi yo aja sampe kon ngrabi wong wedok sing ketel ulune nang sikil. Nek sikil akeh wulune. Akeh ulune. Apa? Banci.
Gak oleh so, jarene makku. Lho gak oleh wong banci. Asline nek ndolek tenger wong wedok iku gampang. Gampang Gak teko wulu. Teko apa? Teko apa rek? Sayang. Oh ya iku to. Ha. Ketoke lho kelelep goblok. Iku ngono. Waduh, tambak kon kecemplung bongkoh ngono. Kon nyemplung dimut tombro kon. Oh, karo dimput rasa iku lho. Ketok ya iku sing ketel wulune. Walah. Masalah ayune ngono ku ayune ndangan. Nek ndolek wong wedok sing bener iku delok nandeng-andenge. Oh, berarti nek gelek wong wedok iku ndelok andeng-andenge. Andeng-andenge. Maksudnya andeng-andeng sing piye? Andeng-andeng sing 99. Lho. Andeng-andeng 90. Asmaul Husna. 99 iku Asmaul Husna. Kon tahu akon? Kon tahu? Tahu so. Tahu oleh arek wedok andeng-andenge 99. 99 so. Iku rabien. Rabi nopo bek rai ngene iku ndang-andeng tak cacar aku. Maksudnya ono nggone dhewe-dhewe. Ono nggone dhewe. Sebab andeng-andeng ku ono artine to. Oh, cek ngono ta? Heeh. Apa ana wong wedok sing andeng-andenge nang mripat aja dirabi. Apa aku? Gak setia mbek wong lanang, gampang lirak-lirik mbek wong lanang liya. Mosok so. Aja dirabi. Nek wong wedok andeng-andenge nang moto iku lirak-lirik. Kakean lirak-lirik selingkuhan. Oh, selingkuh. Nomor 2, nek duwe andeng-andeng nang lambe, aja dirabi. Apa? Cerewet, Nyelatuan yo. dibelanjani akeh, nyocot, dibanjani titik tambah nyecret. Kaya wong beton iki yo, wedok-wedok iki. Kan sing diandeng-andeng mungkin kan. Kowe kok nyelawatuane. Boyojone kayane 100, njaluk blonjo 150. Sing lanang kendhat, Bek. Oh, iku ngene-ngene. Nek andeng-andenge nang dodo. Nang dodo. Iku ya aja dirabi. Lho apa? Lho, enak so. loroan ati. Nang dodo. Kon ceguk titik ngombe kopi kepaiten dhek loro ati. Masa so? Gampang bunuh diri nang cangar lho contone. Oh alah. Kaya Iya. iku mangkate nyemplung kuno ya. Iya, kaya iku mau. Iya. Sing bener kok nek ndelok wong wedok sing andeng-andenge kenek dirabi iku nang bokong to. Hah? Nang bokong. Nang bokong? Iya. Wis tahu. Wis tahu. Ya apa? Aku jare makku ngene, "Le, gelek bojo sing andengane nang bokong." Terus aku melayu nang pasar so. Iya. Wong wedok nang pasar tak buka iroke. Hasilnya ya apa? Hasilnya aku dincancan. Aku harus terong. Ya. Menembene ditakoni tok. Ya takoni ya gak ngereng aku sih. Lho wong Mosok gampang. gampangnya piye? Omamu aja dikeki ruang kamar mandi. Ndolek kok pinggir kali. Nek bojomu, calonmu wis kate lapo-lapo dingin, ana andeng-andenge tak gak. Nek kata gak situ. Sayang. Oh, aku gak percaya sayang. Ongko lak wis kon. Sayang. Kamu kok lapo nyusul saya nang kene? Aku kangen. Wah. Aku kangen. Sayang. Sik, ana so. Apa to? Ana andeng-andenge tak gak so. Lah makane tak dengkek iku mang. Lho andeng-andenge so. Iya. Be ana andeng-andeng. Sayang, Iki sapa to? iki ya. Iya. Sayangku, cintaku, kekasihku, pujaan hatiku. Oh, iki. Ya dong, ayo ya. Ayo apane to? Apa sih? Mare potongane kaya kentongan bali desa ngono ae kok. Lo sayang aku dulukno kaya kentongan bali desa. Lah, ngene dulu kaya kendangan balet desa. Wah, bojoku kaya son horeg. Apa? Son horeg. Cocok ngene. Konro. Apa? Nek nyocot, kaya triple son horeg. Prorok ngono. Nek ngentut konro nek ngentut, Ya apa? kaya subwoofer. Ya cocok ndelok potongane kaya ngene. Kok ndolek sing rada langsing gak iso atoto. Mremben gawa tisu. Wong edan. Kon mesti garai ngono. Segarai sapa? Sayang, tadi kan kamu saya tak WA, tidak melebu tak WA-nya. Lah wong marai WA-mu ra mlebu nang WA-ku kok. Loh, makanya itu lebok-lebokno sayang. Enake WA-ne pacarmu tak gawa ya WA-ne. Loh, apa? Hah? Engko tak kei freezer. Atos. Sayang, Ya sayang. aku pacaran harus sampean itu berapa tahun? Ya saya pikir-pikir itu
pacarane aku dan kamu itu Pacaran gak ro suwene pacaran apa to? so kon gak ro piye wingi aku mari anniversary ya sayang ya. Apa anniversary? Anniversary iku apa iku? Ulang tahun ta? Iya, Ulang tahun anu perpacaran. pacaran. Ya iki. Ya dong. Mbok dolek sing liyane pok to. Apa? Mari ki mlaku tekan tak rungokno suarane ana suarane kok. Suaranya Mlaku kok kok. Lho aku dinyek ngono lho sayang. sayang. Heh? Sayang ame. Kon nek tukono kathok arek iki aja tukon sing gede-gede to. Apa? Tukono sing cilik ae, sing M, cilik ukuran M. Aku wis ro. Apa? Wingi tak tukono ukuran M. Jarene Jarene sayangku ngene, gak sedeng sayang. Maru digawa mlebunan jeding tak intip. Lah kok di ngene. Oh. Terus Lah kok molor digawe. Iku lho martabak tak sempak. sayang, Apa? adik iki pacaran wis suwi. Terus nanti lek awake dhewe iku apa? Menikah iku awake dhewe bulan madu yo. Loh, iya dong pasti sayang. Bulan madu nang ndi kira-kira? Kita nanti ke Alah, wis kono nang Krengseng kono ae lho wis. Bulan madu ado-ado. kon kok eri seso. Sama lek lho Idek. Kon kok eri seso. Gratis kono. Aku ambek pacarku ketemu nang Australia. Kita lo sudah istilahnya iku apa? Menyelengi dikit-dikit yo. Menyelengi apa menyelengi? Wong aku wingi sudah ngelompokno uang ya. Iso. Ngawur kamu. Terus nanti kalau kita bulan madu, Ya. terus aku kepingine ku yang anak kolam renange, dingin-dingin. Lah apa kono nek ndolek kolam renang iku? Ndelok asar kok kono. Ngejopo nang kono jlup. Mari. Kadang entane dhuwit kon. Eri kon. Sapa eri? Ono eri kon. Gendeng ah. Mari saya. Aku seneng. Ngene foto. Lah apa kon incep pacarku ah? Iya. Ojo. Delo ae. Iki wis tak stempel milik negara. Sayang. Apa sayang? Terus kita kan belum punya mobil. Iya, Nanti sayang. kalau jalan-jalan kita iku apa jenenge lek Kesuwen. Kon nek lunga-lunga gandolo truk ae lho. So, kon atem. Kesuwen. Aku wingi wis ngrental ya sayang ya. Oh iya, ngerental mobil sing bagus ngono lho. Ngrental apaan wong kon rokok ae njaluk aku ae kok. Potonganmu to. Neng kon tak antem iku. Ndak potongan. Wingi kan aku sudah ngrental Tosa itu 1 bulan sayang. Cocok. Tosa. Cocok. Nek kate gonceng iki lebokno karung, ya. Cancangen tumpuken. Buahan kok TPA kono lho. Kok Tosa? Sayang. Sing mobil sing bagus ngono lho. Loh, itu sudah bagus di dunia ini sayang. Apik maneh to. Apa? Tukono pendoso bojomu. Bongkos kok. Enak. Lampu merah gampang iso liwat. Gak ono lampu merah. Gak ono macet. Sayang. Iya. Terus kita beli buah-buahan sing buahnya, makan roti. Iya. Terus kayak iki lho kayak bintang-bintang film ngono iku lho. Apa iku sayang? Terus apa iku? Numpak apa iki lho? Kapal. Numpak kapal. Kayak kapal Titanic iku sayang. Iya. Hey, bidu. Iku kayak filmnya iku apa anjing Scooby-Doo. Ngawur. Gak. Bener aja, bener. Anjane bojomu cocok anjane. Kak, iki ngawur iki. Bojomu kaya iku lho, kaya sinet apa? Kaya film anak-anak iku lho. Apa, Sopo Jarwo iku lho. Bang Jarwo jangan begitu dong, Bos. Kenapa harus begitu? Ojo ngono kon so. Aku kate sayang-sayangan temen e. Sayang-sayangan. Sayang. Iya. Ini kan saya sudah beli rombong sayang. Rombong. Ya. Rumah samu pacarmu kerupuk ta ya apa? Loh, jenenge wong kate rumah tangga iku. Itu menata istilahnya masa depan. Oh, gawe perekonomian. Perekonomian. Ngerencano perekonomian. Ya, ya, Oh, perekonomian. Bener. Rencananya saya ini buka apa itu tahu koperasi desa ngono ku lho sayang. Ya apa tahu koperasi desa itu? Anu, koperasi merah putih kuwi. Iku kan sing ngomong koperasi merah putih sing ngomong iku sayang. Iya, iya. Ngerusak pedagang-pedagang liyane sakno. Terus awake dhewe Buka tahu koperasi. Tahu. Ya tahu. tahu dioperasi. Kok tahu dioperasi apa sih? Tahu koperasi lho sayang. Tahu koperasi ku sing apa? Nek wong-wong gak iso mangan utang tahu nang kono ngono lho. Oh, iku maksudnya gawe utang-utangan. Iya, iso nyecil Tahu kanjene. kesuwen. Kesuwene apa? Lapo kon ngreditno tahu iku?
Ya apa ya apa. Timbangane ngreditno tahu kon tak omongi cepet oleh duwe. Apa iku? Bojomu ae kreditno. Oh iya ya. Iya. Sayang, Apa? kamu tak kreditno ya? Dikreditno aku dipiye? Lumayan sayang. Berarti aku diutang-utang nang ngono. Aku juga korono. Korene korono. Berarti cocotmu gak ngelek-ngelek lek gak dodol bojomu ngono. Iya. Pokok aku. Mosok bojomu tak dol so. Ya diatur sing genah ngono lho. Tapi nek diskon ngono gak apa-apa paling ya. Iya gak apa-apa. Diskon cepet payu sayang. Di diskon. Iya. Kok diskone titik ae yo. Titik ae. Iya. 11 12 ngono ku lho. 11 12. Heeh. Berarti pucuke tok ngono kuwi. Ngomong apa sih ada pojok-pojok iku rek? Maksudnya tuku teh pucuk ngono kuwi lho. Oh. Buk. Kan iso iki. Aku gak ngerti aku sih an. Ngerti basa arek Tuku nom-nom. teh pucuk. Teh pucuk ngono. Kan iku lho timbangane pacaran kaya ngene, suwe-suwe dadi omongan wong. Timbangane ngono rabi apa sih? Kon karo Ya, ceritane. Kaya Mbak Devi ambek Mas Yang iki Kon lho. iku karo ceritane so. Loh, Mas Devi ambek Mas Yang. Iya. Itu kan dapat restu dari kedua orang tua. Iya. Ya terus akhirnya menikah. Heeh. Nanggap lodro. Lale aku lho katene menikah nanggap lodro ki lho wong mbokku ae koyo kirek kok. Bapak kowe kaya asu. Oh, dadi mbokmu kere. Bapakmu asu. Asu, iya. Oh, berarti kon wong loro iki belo kon iki. Iya. Bapakku dan Ngene lho to. Apa? Wong rumah tangga, Cak Amrip. Dadi wong rumah tangga iku kudu ngerti. Kudu padha senenge, tir padha irenge, sir padha senenge. mamula iku so. Ngono lho. Aku ya kepengin njaluk restu wong tuwa Ya. supaya cintaku ambek sayangku iki direstui. Nah. Kok gak padha so. Gak iso kon bojomu lho. Pacarmu iso pacarmu. Padha sir padha senenge takon nang wong tuwa kapan dina rabine engko ditutukno dinane kapan nek wis padha cocoke ndang dirabekno. Masalahe wong tuaku ambek iki gak setuju so. Iya. Bendina geger ae. Iya. Wong wetone gak petuk-petuk, ya boleh gak rabi-rabi. Wes. Pringisan, iki tambah gak metokno solusi ki ya apa? Dorong asline. Terus maksudmu ya apa maksudmu? Wis ya wis. Maksudku aku ambek kekasihku ki aku kepengin rabi so. Kon kepengin rabi. Kepengin rabi. Lah masalahe Masalahe kandhane wong tuaku gak setuju. Orang tua kita berdua tidak pernah setuju. oh Karena antarane kerek karo Asu. asu iku mau. Gak padha gak setujue. Kodok gak setuju. Gampang. Gampang. Dipateni ae. Pateni. Betul. Betul matamu kuno. Bapakku tak teka. Lho. Ibumu racunan. Iya. Piye? Kon iki anak durhaka jenenge. Lah wong aku iku lho wis kadung sekonyong sekoter. Lho, ya Mak, apa iku jan sih? pokoke. Aku lek gak oleh rabi wong sugih ta sing ganteng orang ora setuju. Lah apa maneh aku oleh genuk? Lho, tuku monel gelange. Terus Nek ancene urusane angel didoleki carane. wis. Ya apa? Cara liwat buri ya wis tau. Wis tau guri, wis tau. Terus kon kepethuk apa? Keburi. Wis tau liwat guri so. Wis tau liwat guri, wis tau. Wak buri kakekmu kuno ah. Lah apa kon namburi kepethuk wedhus akon? Ana carane. Carane Wong piye? tuamu gak setuju. Gak setuju. Wong tuamu gak setuju. Gampang. Piye? Apa gampang tok ae. Lho, wong tuwa iku tega larane gak tega patine nang anak. Dicara carane ya apa alus dibojo alus, wong tuamu setuju gelem ngrabekno kon. Carane dilebokno glangsing jegurno waduk. Betul. Aja lali. Apa? Tuku bensin. Apa? Lebono pisan obongen cek dadi sate makmu ya. Ya. Gak ngono. Piye? Carane ngene. Tapi kon kudu nurut. Aku iki lho kok piye nurut. Sing penting lah rabi. Penting rabi. Keturutan karepmu. Keturutan. Nganu to aku. Kon kok tak gawe tak dadekno wong gendeng.
Jim. Apa? Ora. Apa? Lah wong sing gendeng diwarasno sing waras kok kon gendeng. Lah iso-iso aku dicekel Pak Purnomo. Aduh ya apa rek mikir arek. Saembong-embong di ngene-ngene mbek wong iki. Yo. Lho gak apa-apa ngene-ngene gak kalong mari kok balik maneh. Balik nang kok yen balik. Kon pura-pura. Hah? Pura-pura gendeng. Pura-pura gendeng. Iya. Berarti sementara. Sementara tok. Iya Dek gak apa-apa wis. Hah? Pura-pura. Gendenge gampang, gak angel-angel. Piye? Gendenge ngene ya. Ya. Anu tapi lho ya. Ya. Kudu disiplin lho ya. Yo. Ya. Gendengmu kok ngene. Kon ditakoni sapa ae. Apa ae sing nakoni kon jawaben ora. Ditakoni sapa ae jawabe? Ora. Oke. Aja ate ngomong apa-apa dijak wong ngomong sembarang aja gelem nek ana wong takon jawaben ora. Ya. Paham? Paham. Jajal. Ayo, Jajal. jajalan takon ngono to. Jajal. Sayang. Mene bulan ngarep rabi ya. Ya gelem saya wong rabi kok kan. Iya. Ya. Rabi kok. Ya ampun. Rabi lho, Sok. Ora. Ora ngono. Kon ditakoni apa ya ora? Ucapan itu suatu doa. Aduh. Engko lek aku Rabi tak kakon. lho, Kepengin rabi apa enggak? lho kepengin rabi. Lah, Lah nek- tari rabi aku ora. Terus mantuk gendaan, aku kan yo mengenas. Apa mengenas iku apa? Sementara. Sementara iki ditakoni apa ae muni ya ora. Oh. Paham ah? Yo, Takon teman to. Sabar, Sok, sabar. Sabar kakekmu ngono ah. yo. Ayo. Sayang, kamu mang mrene tak gonceng ya? Sementara iki lek ditakoni apa ae munine ora. Oke. Tak uwek raiku iki kok. Ora. Lho lah yo jare sementara iki lek ditakoni sapa ae munine. Ora ngoinge. Sabar, Sok, sabar. Oh, ngono. Sabar untumu ngono ah. Yo. Ora ya. Yo. Takon mana? Sayang, nanti kalau kita nikah mas kawinnya son horek ya? Ora ngoinge. Ya. Tak cegerno kono temen kon kok lho. Ngono aso. Aja ditambahi. Oh, aja ditambahi. Aduh, Tambahi. ngomongane lho ngomongane. Ngomong ngene lho, ngene lho. Aduh, ora. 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 Tok wis ya. Ya. Ayo. Aku mlaku yo. Ya. Mlaku. Pamane iki petuk bang ya. Ya. Sayang, Ayo. nanti kalau kita nikah nanggap orkes ya? Ora tok. Masuk. Kok salah terus ya, Sok? Jengkel aku are. Sabar ta, Sok. Aja ditambahi tok ya. Nyuk. Aduh. Sabar, Sok. Sabar. Hah? Sabar. Golek liyane apa jembahan arek iki? Golek liyane. Seter kok nek muring-muringan ae. Terus balik pisan. Setruk iki aja wedi kon. Apa? Napa kon wedi? Kok jawab-jawab. Lho, setruk lompokno. Apa? Kau nang Indomaret oleh gelas goblok. Muni ora? Yo. Ayo. Ayo. Sayang. Ora, ngerti gak? Muni ora. Kon kok tak ontir lho. Jare mang kon ngono. Ora, ditakoni apa ae pokoke muni. Ora. Oh. Ditakoni apa ae pokoke munine ora. Ya. Ngerti kon? Ngerti? Ngerti gak? Ngerti. Enak aku. Nanti ya. Kandhane ditakoni sembarang, jawaban mesti tok. Ora. Oh, jawaban mesti Nanti tok. aku ditakoni apa ae jawab aku. Ora. Ya wis. Sayang, kamu tanggal 2 ulang tahun ya? Wis ah. Eh? Wis. Sapa to? Tibake bojomu jane dublek tibake to. Dublek. Wes iku mang tak takoni. Wis tak kok. Wes tak Aku kok. gak patek krungu. Loh. Sayang, kamu tanggal 2 ulang tahun ya? Kliru. Apa? Ulang tahunku ku jek suwi. Hah? Gepo Lah goblok kok Lah wong ulang tahun pacare ora ro goblok kok antoi. Mungkane kon dipecat. Loh, KTP ini beda-beda ngene iki kok. Aduh, aja dijawab liyane pokoke kon ngomong apa fokus ora. Ora. Ya wis. Ayo, tak tes kon kesuwen kon iku. Ora. Dorong. Ibu wis e. Waduh, pisan iki aku. Ditakon isih durung takon aku. Wis ndak takon. Ngayo, Ora. kon lanang ta wedok? Ora. Kon iku. Ora. Kon Ora. oh, Ora. Ya apa sih? Repoti
ngerti kon niku. Rungokno. Apa ae ora lho. Rungokno dhisik, Celuk. Ngoyo. Terus, Jenengmu inge ya? iya. Aduh. Ora. Ora. Sok jeblok kono son. Tawak. Lek ngomong ora iku ngesakno sing bancaki mbokku iku lho lek bancaki iku. Wis bapakmu bongko, bandak. Wis demi hubungan kita sayang. Wis kok jawaban ora. Ha. Ngono ae. Ya. Ya wis. Aduh merucut iki kaya engko. Pokoke ndang rabi. Yo. Inge. Kon wedok ah? Ora. Ah, masuk. Kon mangan sego? Ora. Oh. Sayang, kamu ngombe es teh? Ora. Ah. Betul. Sip. Tapi kok ndek jero tukokno ya. Aduh ngomong maneh. Aja ngomong. Kowe meneng. Duh, engko ndek jero aku ngelak tukokno to. Yo kok iki kok aja pokoke iki gak. Aja kuwatir engko tak dokono es batu tak grojok raimu kok. Ya? Ya. Ora. Ora. Wis ah, iso ah. Wis. Wis to. Ayo. Cari ki wis Aku kena. meneng ae yo. Meneng wae Bisa pokoke mulai tak. saiki ya? Iya. Sampai kok percaya temen nek kon menyane gendeng ya. Wis tenang ae pokoke kon rabi sing penting ya. Ya. Sayang yo, rapi Ya. sayang yo. Ya. Lho kok iya sih? Ora. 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 Rapi, Mbak sing rapi. ditakoni arek-arek iki ngomong ora. Ya. Lah kok pengen tak buntu ae aku Ya. ndak jawabku ngawur gitu kan. Wes yo ngecer ta wisan meneng. Yo. Awas kon ati iku wis urung rabi kon. Eto. Ayo, tak tinggal sayang ya. Ora. Nduk kene kon tibake kon. Dikongkon blonjo nang pasar budal kae jam 6. Blonjoane mbokmu iki wis mbok tukono ta jorong? Ora. Anak duakar. Kon mek gak blonjo ku mbadhok apa? Sego yo entek, kon gak mangan sego ah? Ora. Loh. Terus tak kongkon nggawa sepeda motor mulai cepet kon mau digonceng Pak Lurah ta? Ora. Sepeda motoran dhewe. Ora. Wah, tambah koplak anakku iki. Kon kesababan demit endi nak? Kon kesurupan yo nak. Ora. Loh. Kok ora iki lho. Nah. Wah, gara-gara kon saiki jambulan kok saiki mulai ngene. Berarti kon saiki stres nak. Ora. Gak stres apa ke jam 6 sampai yamene gak teko blonjo. Daging, tuku daging wis tuku ta durung? Ora. Brambang, Ora. gak tuku apa-apa. Ora. Lho, kok tambah gak jelas. Aja melok aku iku wis sampel, mosok duwe anak sampel. Ora. Berarti kok gak sampel? Ora. Kon anake mbokmu tanak. Ora. Lho. Terus kon biyen iku lho, metu teko wetengku, teko gua garbaku. Ora. Ora. Ya ora yen aku lanang. Waduh, anakku koplak. Tolong, tak celono. Halo, Pak. Pak RT. Kok tak celono Pak RT ya? Ora. Halo. Halo. Aku wis nek kene goblok. Pak, Lah apa kok tolong-tolong enak maling ah? iki sing jelas anakku kesurupan kampiran. Kok lak kesurupan yo? Ora. Loh, Lho ngene iki lho ditakoni ora-ora tok, Pak. budale mau gak apa-apa ta? Sobo takon blonjo. Sampai yamene gak mulih. Mangkano iku sampe yamene gak mulih. Mbok goleki iki mau. Tak tole tak ketemu nduk kene. Sik ta, sik ta. Nduk awakmu wedok, Nduk. Ora. Loh. Nduk awakmu kotangan, Nduk. Ora. Loh. Nduk awakmu katokan, Nduk. Ora. Loh, saiki. Nduk, mbokmu wedok ah? Ora. Loh, kok yo ngerti banci. Anjen ora. Iki tak ganjel. Wis, iki jelas anakmu iki
Wis mbok kesurupan. Celon ta, Cak? Tatapane kosong, Cak. Mbok nek demit no endi? Sampe lak RT kene, mongso bodho mosok gak iso nambani. Nek aku gak iso. Iki ana wong pinter. Berarti sarjana. Sarjana bathukmu ngono. Maksudnya wong tuwek. Oh, umur 150. Mbah, Maksudnya ku ya apa sih, Cak? dukun. Lah lapo aku gak iso bayi mulai biyen gak tau meteng kok bodalane dukun. Bakon meteng, bakon sesar. Maksudnya ya apa, Cak? Sing tak maksud iki wong tuwek dukun pinter iso nambani anakmu sing kaya ngene iki. Dukun sowo. Iya, Dolekno, Cak. Piro biayae gak apa-apa. Isin aku, Cak. gak adoh teko kene. Sopo? Taji, Heh? taji. Taji bedes Jepang kencing manis iku. Bayan taji sing tukang selingkuh. Gak suci. Lho. Aku siwak, geting, gak bolo, gak wawu lapo. Liyane taji. Awakmu kepengin anakmu waras tangga. Yo Cak kaya ngene isin aku. Gak gelem ya wis ngono. Iya, Cak. Wis celukno ae. Kono dukun liyane ta, Cak? Taji. Ana syarate. Engko nek upamane tak celuke ya tak kene rene. Celuno, Cak. Engko nek upamane mbok takoni mbok kon nambani anakmu gak gelem, isone gelem kudu dikepruk. Oh, berarti dirudo peksa. Nek dikepruk baru gelem iku syarate. Ngono, Cak. Gak perkara mbayare. Ojo ngenteni meneh. Saiki celukno, Cak. Aja lali ya. Iya, Cak. Engko nek mbok kongkon gak gelem kudu dikepruk Wes, ya aku mempertaruhkan harga diri demi anakmu. demi anakku. Ya wis tak celuke tak kongkon rene. Iya, Cak. Iya. Walah kon kesambet demit apa nak kok kaya kene. Kon iki lho mari digawa wong kene tanah. Ora. Digawa sapa lho? Ora. Lho aku entuk pentol. Kon tak tukaro pentol ya, Nak. Ora. Heh? Ora. Ora, ya tak bathok dhewe. Lho. Tak taji. Tak. Sepurane, Cak. Selama iki aku iki musuhan ambek sampean. Dadi ojo sampe kok reken mek aku musuhan ambek sampean ya, Cak. Cak. Iki apa iki? Cak, titik akeh aku njaluk gawene sampean, Cak. Kayak apa? Anakku lho kono gaene, kono udan, kono angin. Kok moro-moro pandangane kosong, tatapane kosong. Ditakoni apa-apa mesti ngomong ora. Anakmu ki Anakku, Cak. ngomong ora. Heeh. Ketempelan. Kesurupan, Cak. Kesurupan do ndi? Karo lho demit kene, Be. Ayo, Cak. Piro-piro ku tak bayar, Cak. Aja kuwatir, Cak. Heh? Tak bayar. Aku ora iso. Tak bayar njaluk piro ji taji. Aja ngarani aku ngamuk maneh lho ya. Iki anakku semata wayang. Mek sampe anakku gak waras, apa kok tak ajar lho. Ya, kacau. Aku iki ya. Rumahmu jangkrik aku. Aku ku mek gak kanca gak mungkin tak kei pentol. Iki dikei pentol. Enak kok nyoba ta. Mah cepete untumu. Ya. Aku tak kei ya. Aku njaluk tolong. Ora iso. Sampe tak apiki kok gak kena tak apiki. Karena gak iso kok. Sampe wis kondang dari wong pinter. Dukun teko dinding. Dalem nambani tak, Kak? Ora iso. Dalem nambani apa? Ora iso kok, Sok. Dalem nambani apa? Aku. Ayo. Jembek. Ora iso. Yo tolong Cak, sepurane sing akeh be aku iki duwe salah, Cak. Karena gak iso Kok kok. sing tak jaluki tolong maneh, Cak. Ora iso. Bisa kali. Dikalemi gak kena dikalemi. Bisa Cak. Ora iso. Bisa Cak. Bisa Cak. Ora iso. Bisa Cak. Ora iso. Ayo bisa Cak, Kak. Ayo. Iya iso. Ngomong nek mau iso gak ngobrol kon. Iso. Ngobrol lah enak, ngenteni dipeksa kon. Yo. Tak idoni kon. Jere. Meneh. Tolong Cak. Saya tak takonan dhisik sih. Iku lho areke katarak. Eh?
lapo ngadep aku. Endi? Iki lho. Karo. Sigepe. Lah apa kon kok sok? Iya, Cak. Tambah nono. Ambil karo. Piye iki? Takon nono. Kandhane gak iso lah asline iku. Lho, iya iso. Takonane. Nduk, awakmu kon nang pasar mbokmu ta? Ora. Wong ora. Aja ngomong ora kon. Kae jam 6 subuh molas tak kok nang pasar ya. Ora. Lah, ora. Awakmu mau digocek wong ta, Nduk? Ora. Wong ora. Ayo. Kon iki apa sih? Cangkem kok pelin-pelan. Hah? Kon malah ditakoni gak jelas kon lak rada gendeng sih. Ora. Ora. Ayo. Mau gendeng Kak? Hah? Mau gendeng. Awakmu mong rene dhewe ta wong loro, Nduk? Ora. Ora iso. Oh. Iki gak jelas Cak. Gak ora piye? Takon ono apa ya ngomong ora. So, Tambah nono Cak. ora. Tambah nono. Ora. Tambah nono Ji. Alah, ora. Kon kaeling tapi kanca mbek aku. Oh, masih kanca karo awakmu nek ngene aku gak iso. Ora. Ora. Iya. Tak kandani. Aja sampe metu sungutku. Aja sampe aku metu lanange. Loh, aja ngono toh, Tanan toh. Kok medeni kon iki? Tambah nono. Ngene lho ya, tak critani. Sing iso nambani ngono anakku. Sapa? Wanto. Berarti anakku iki disuwu anakmu. Ora kok. Anakmu ku ketempelan, samplek ngene. Iku tempelan apa, Cak? Hende plus. Padha karo aku mek datang bulan ya tak tempeli. Kok tempeli apa? Koyok Lombok. Jas itu keteceran. Wis, Kacu. celukno anakmu mek sekirane kono. Wanto. Pani kok do tempeli kok bapak nak. Aku lagi mangan Lagi mangan. Aku iki digeyopi karo dalbo ya. Lho iki Pak. Patenono ya, Pak. Wah, aku kok nambani. Aku iki ya nak, kepingin anakku ki ndang waras yo tolong bapakmu. Kok jarene kon sing iso nambani. Lho. Tolong pona. Lho. Tambanono nak. Lho. Oh, lah. Wis masa bodho. Lagi. Atik kon iso nambani. Tambanono nak. Lalu apa tak kei? Engko iki kok gak ditambani. Ndate bapak tadi loro nak iki. Tenang Bapak. Iki kesurupan Bapak. Kesurupan. Kok gak layak. Iki Kesurupan apa nak? iki kesurupan Demit Darmanto. Aku goblok. Wong aku cek urip kok. Ojo sing bongkot dar bales yo. Iki kesurupan iki, Bu. Kesurupan nak. Nggih. Musuhe piye iki? Niki kula Prewangan. kula saged nambani. Ya apa nak? Tapi sampean tolong mantuk riyen soalnya nek digelok kula kesaktiane mboten saged. Delok ngono kok. Lah digurak goblok iki. Tak gelok sih. Lho, ketok, Pak. Lho. Dembite iki ana loro, Pak. Lho, Wah, tebel berarti. Situke klambi lorek-lorek. Sing sitok klambi abang. Hus. Kayang, rencananya kita berhasil, Kayang. Anggenmu aku iku apa ora senep ngrasakno ngepet guyu. Ngempet sakit, Mas. Iya, ditakoni ae. Gak apa-apa tapi sayang ya. Gak apa-apa ya. Berhasil. Pokoke demi cinta, awake dhewe rapi, masih aku ngempet sampai kudu ngoyo. Gelap mana? Sayang.
demite teko mana iki? Lho, pancet loro demite iki. Situke kuru. Tuwek brengosen. Situke iki jenise gak jelas ya. Iki lanang ta wedok iki. Lah kemu katian. Loh, Gus. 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 Ah, berhasil. Hore. Yo ajaran wis. Aku sama kalau gini-gini apa? Kurang aku. Ayo. Lulu. Oh. Ayo. Anakmu berarti sing kurang ajar. Kono napasan yo. Ora. Ayo. Aduh. Ayo. Kono dadi wong basan to. Ayo. Ngeten lho Om, sakit kula. Iki berarti gak jujur. Kon bujui wong tuwa. Pak, aku bujuki anane bujuki soalnya aku seneng cinta ya, Pak. Cinta mbek iki aku. Kok cinta? Ya wis. Apa kon ngomong cinta? Cinta. Kon cinta? Nggih. Kon yo cinta mbek iki? Yo. Wah, keblek. Kok iso ngene? Padha cintai anake dhewe iki. Ya apa lho? Kok cinta? Maratuamu iki. Nanti kos ini men. Maratuamu. Apa? Maratuamu gak ilok. Ora. Ya apa sih? Emang kok gepuk. Iki kenano, Cak? Nggak. Ojo begakar rontok ku lho. Sayang ojo ngono sayang. Nggak. Kan siap-siap gepuk. Sakine le. Menang. Nggih, Pak. Kone seneng dalbo, dalbo. Lho ngawur ae. Sapa? Niki sayangku. Iki pinter nyiluman ale. Nggih. Pak, ojo ngono, Pak. Siluman. Blah, aja ngomong ngono blah. Iki anakku aja sembarangan lho. Lho iya bener anakmu iso nambani ya. Tombo apa ya kelakuane akal-akalane anakmu ae. Lah poloro iki terasuk wis gendus geluku. Tak gelis. Wis ya apa ae dhewe kudu setuju arek wis. Sakine le. Kon seneng temen. Nggih seneng. Awakmu Seneng. seneng. Nek seneng awak dhewe dadi besek. Besan. Besan, Pak. Besan. Oh iya, besan. Pola aku. Awakmu kudu karo aku sing rukun. Iya, Cak. Nek gak rukun kok rusak. Nek rusak susumu toprot. Aku ngene iki mang dikokon kancaku, Pak. Sapa? Rasa. Cara-cara nek. Ngabang lu kupingmu kono gak izin sino. Aku padha enake kan gak ramen-ramen. Nanti kono, Bang. Iki lho. Oh, piye ceritane? Aku ngesakno Pak iki koncoku, Pak. Heeh. Koncoku kepengin rabi padha senenge, tapi peno kalau ndika iki angel atur-aturane tak gawe koyo ngene anjene. Oh, alah dadi cuma akal-akalamu. Akal-akal aku. Iya, anakku seneng wong loro iku. Iso keturutan rabi sano arek iki, Oh Pak. iya, wis gampang. Ngono lho. Mene nek kawine tak tanggap lo drop. Nangane lodrok ya, Pak. Lo drop Lodrok apa, Pak? Budi Wijaya. Kaya bengi iki, Pak ya. Ayo